Iki awake cilik, biyen lemu gede kayak Sungati. Sok kabeh. Wah, sambel tok iki. Sambel tok. Mantap. Kayak dikasih cabai, sangat banyak sekali cabenya. Es ciu Sung. Gak, tak jual taseng kok. Siapa sing nakal? Iki wedi masih. Oh, wedi kowe pit. Aja rono mandeken bebe rono. Masa malah wedi dapit. Ora wedi Sungati. Piye to iki? Tapi ya lewat kita rilek mandeken. Gak pernah kira wedi Sungati lah wedi. Gak apa-apa. Sekali kan ya. Kowe menakutkan kowe, Pit. Yo diparani. Nih. Awas nggo baksomu sing dianu. Nih. Duduk sini, Adik. Mbok. Ini penasaran. Atribu. Anak bakul es manganane ya sebatu. Enggak apa-apa. Mas enggak nakal. Wow. Mas beli es itu loh, Mas beli es. Tuh. Masa wedi karo Mas beli es ya. Lewat dikira yo karo Sungati yo, wedi kok karo David. Lah ya. Apa? Karo Sungati mah gak wedi. Es itu enggak ngomong ngapa-ngapain kok. Tuh, beli es itu. Karo Sungati ra wedi. Mbak. Iya. Aduh. Makmu wae, Mas. Piye? Makmu wae. Maem no. Aku ya umi. Ya. Mas penimbang ke. Dan kandani. Enak. Lha ke lebokmu kae. Ngecek. Kae lho kae. Oh, peli ki anake anu. Enggak Mas wis pulang kalau Mas pulang wis pulang kalau Mas.